panganan kok nempel. Oh, sam tak kayak itu. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu di channel YouTube Indah channel Yasir di mana Anda berada. Mak kalau aku dibentuk tiba. Ini udah tanda ada. Mesin itu bosok warna banget kayak rapa. Raat Rina. Mak dek wae kuncinya pripo. Udah bengi tak boleh. Ini aku pripo. Ya bengi yo tak goleki ora eneng. Apik wis dinaik tak gondorono udan-udan nah montormu kok nek dienggo mbok. Pak palupe ku lho. Wo nang ndi nek deleh? Sama. Mumet iki aku nek golek iki sama. Iki siji iki wis ilang. Regane kuwi motor kuwi kunci iki 3 juta iki lho sing Nggih, kuncine tok larang. Dan dek wingi kan diwelingi Pak Eto, Nduk, kok kuncine lebokno. Kan tak salap teng dashboard kalih uno. Unone tak bundut kalih kuncine tak salap teng meja. Teng mriku. Lah meja jute yo ora enek no kok ndek bengi iki terus. Lah kok mara-mara niku temoke teng kene ngarep komputer. Lah sing nyelah sapa? Lah mboten ngertos kula kian. Ngomongan ki sok sore, sok ende, sok tempe, engko sok tahu. Kok Kula- tempe gembus, kok tempe apa? Lah kula saking niku nggih pun sanjang nek teng mriku mak teng meja. Bingung nek golek ku mau yo bingung nek, Nduk. Bingung meleh. Iya. Ya ngantek cuwop lho. Lah ndek dalu niku pasang hidup iki ngantek kono. Nduk. Nduk piraro aku nang ndi? sing pasang hidup sinten? Kuwi kok tak mriko. Kulo tak mriko. Ora percaya aku. Geger. Geger geden. Mau kula nggih ditelepon, Mak. Des, ayo tuh budal. Piye? Kira kuncine ning meja. Iya, ndek ngene meja werna. Ora enek iki. Mak bingung aku diseneni wong akeh iki. Ayo kene iki anu iki diseneni wong akeh itu budal. Yo yo, ayo budal. Kula nggih ngoten niku mau. Piye lah aku ngono budal. Lah kok mungkin nggih enten berita anu Mak nggih kula nggih sedang sedih niki. Bingung ya sedih. Ya mangkel. Mak, sebelumnya Mak kula nggih. sebelumnya kita mau berterima kasih kepada meminta maaf Rin. Meminta maaf Dek wau masalah kunci merical. Terus berterima kasih terima kasih atas semuanya. Makae semua ora apa-apa semua. Mohon di apa ini? Duh, opo? Ora masuk. Mohon ngerepoti mak selamanya. Ngopeni apa? Ora ngopeni apa? Lajeng pamit mak. Pamit apa? Hari ini terakhir nih. Mak manulu Mak. Aku dian. Ya Mak, Enggak apa-apa. ditinggal mergawe Mak. Jadi hari ini hari terakhir aku ngonten guys. Gak terasa wes 1 tahun lebih aku ngonten Mama Indah. Terima kasih juga wis menemani wis menerimaku di konten Indah dengan baik. Untuk Mak Eng ya terima kasih. Jalan apa ora lagi? Kula ajeng niku Mak berdamel derek Budi. Budi kan gadah biru. Kula di konten berdamel derek Budi. Ya ampun pamit tinggi di Yuni, tinggi Eda. Jadi kula pamit kalih Mak Eng. Terakhir kali Mak niki. Pun tersuwun ya Mak. Bon dados Mak Eng kula wonten mriki. Bon dados pengganti Ibu Ella. Mboten kraos mon 1 tahun lebih. Mboten mriki. Ya ngapunten sebenarnya kayak mboten mendadak sih Mak. Mboten mendadak tapi cuma kula sanjange Mak E nembe iki.
selamane awake dhewe iki ning kono terus yo ora pi. Kabeh iki ono masane. Ono titi wanci. Nek awakmu pancene pengen kerja nunggu njaba yo kok dongaku. Aku yo ora iso. Nggak ngopo. Wes. Nek kekarepanmu pengen ngono. Piye, mbok kene iki yo masa depane yo wong pancene yo mau ngonten-ngonten tok. Nek awakmu pengen golek pengalaman coba yo monggo. Yo mok ndongakno tok yo semoga-moga yo kono. Dadi lah rezekimu ngono pi, kabeh nang iki wis bumine Gusti Allah. Kono yo nek memangnya cocok yo nang kono golek suket ijo. Yo wis ben ngonten yo saeneke nduk yo pamane dhewe-dhewe lah yo ora apa-apa ngonten tapi make. Nek iki pancene gak oleh adoh karo sing lanang ge harus merga idak-idak kene ora sabar to. Wis dikandani nek Palupi pengen kerja adoh yo ora apa-apa nduk wong golek pengalaman hidup. Ora ngono-ngono ae. Aku malah seneng wong sing pikirannya maju. Golek pengalaman. Gak apa-apa, sok ben iso kok nek mbok cerita. Nek pengalaman nang kono ae kurang kok badhe. Aku kok nang kono ae ora nang-nang. Nek nang kono kan kok iso nang kene. Bisa nang kono, iso nang kene. Umpamane nang kono gak kerasa jadi iso nang kene nek iki tetep nopo pi. Wis dianggep kabeh wis dianggep batae nggih. Itu matur suwun. Teng mriki sampun belajar kathah. Ketemu dengan orang-orang penting. Ketemu karo wong-wong gede, contohnya kayak Pak Bupati ini. Membina dikai maem karo mae. Terus jadi pengganti ibuku. Terus sempat boleh jodoh aku. Walaupun kenyataannya yo orang ngerti, dia mengerti. Nggih. Mugi-mugi tetap pas duluran yang terima sampai kapanpun. Ya pun nenek kula itu perintah-perintah udah kalih make. Sak keluarga. Ya kula nyadari pasti pernah melakukan kesalahan. Tapi nggih pangapunten teman-teman. Ibu itu terakhir kula ngaten. Kene pi jenenge anak ganduli kene. Ganduli nek ndi sing cocok. Kok ben nek gurine ngono lho. Padahal aku ndek kene kono, nek anakku sapa wae kok gurin padahal diolok-olok kene kok aku nang kono gak cocok, kono gak cocok. Nek wis roh dhewe kan nek wis iso ngalami ngono kan iso cerita lho. Ya wis. Nek iki kan wis pengalamane wis luar biasa iki wis metu nang ndi pergi nang ndi nek iki mergane urung rono-rono urung patek ongger dadi ini urung iso dene mentokno ki urung iso nek kadhe ijek cilik-cilik saiki wis rondok gedhe kena ditinggal aku kena mbok tinggal adik terus piye lagi Lah nggih. Kula nek tengeriyo terus pripun ya, Mak? Kula mboten saged maju. Masa depan nek kula pun telas tengeriyo iki, Mak. adik piye butuh kowe Gila, tapi kan bapak kan nggih pun enten pendampingi, pun enten pengganti ibu. iku wis gak apa-apa tak dongakno wis golek pengalaman wis duwe budhe nang kono ya wis budhe ben rasane diwangi ponakane direwangi anake lah ora ponakan anake sapa ngerti nang kono dadi dalan panganem gak apa-apa keluarga kene wis toh iso kabeh muga-muga iso kabeh
ora apa-apa jenenge wong ijek enom alung golek pengalaman saat adoh lagi buatan kaos toh mak belum buatan mriki setahun loh mak, setahun ubah loh mak ponan iya gak ora sah bareng mbak Murnika. Maksudnya ini aku buatan kerasa buatan lemah. Ternyata waktu kita pikir ya lagi sedih loh guys, ternyata dia wis tahun gue. Kalau kan dia juga pun berumur toh mak, maka simpang mereka dia kontak pendek buatan mawon. dan itu pancene yo ngono kuwi gak kena di jak raguman ra kena dijak apa ya semoga ono jodoh mungkin Gusti Allah urung kayak jodoh wis tepat di muga-muga dadi pokoknya dalan lah dalan sing enak kanggo awak Dia pun wis disiapno wis karo Gusti Allah mesti ada disiapno ora usah wedi tanam buatan manut paling mae. Dikenal ke mereka. ya Allah dulu ngono iki aja digawe ati dulu ngono iki mau tenan di wong urip iki kembang tuh kembange lambe yo ngono kuwi sapa ngerti gak ngerti lho awake dhewe yo sedih yo piye yo ger yo pancene yo runtang-runtung mangan ibaratnya gruntang-gruntung wis kaya anake dhewe iki resam aku jane yo Lagi mak. rasane atiku ki yo padha kaya anakku dhewe ngono kira aku ki sapa ae yo sing melok mergawe aku mergawe anak-anakku ki tak anggap anakku dhewe lah nggih tak seneni tak ureng-ureng tak ujar-ujar arep buyak aku nek Jessica tak seneni wis tak ujar-ujari yo wis tak anggap anakku dhewe aku nyeneni wong iki wis tak anggap dulurku dhewe tak anggap anakku dhewe gara sama asline aku juga duwe rasa piye-piye yo nek wis dadi keputusanmu yo wis lah apa piye nek ora iso ganduli ora iso kei apa-apa gak kemauan wis mah Mungkin malah udah mak sih. nangis Mak itu aku iki nek aku ki sedih lho aku nangis kaya keluargaku ki aku sedih kan aku mulane ngono ki aku gak nggawa apa-apa sapa ngono ki aku ki pada atiku ki sedih kabeh ngono mulane nek wong sing wis kadung kaya dulu kaya anakku dhewe ngono ki nek aku ngono ki aku kerata-rata pi Padahal ya apa meneh aku kan Jessica kan orang duwe ibu guys. duwene yo mak Ya wis nganggep mak yo koyo wong tuaku dhewe wong disenengi awake dhewe ki yo bendino mangan iki kene. soalé Tulang mak. Mak itu malah gerung-gerung mak. Aku kecapi tak berkeda anak orang satu. Pergi kono kene padha ae. Yo wis opi kok aku mbok cocok ae aku kok yo isin nangis terus yo wis kok. Pamit ya mak, yo mak. Ya wis. Wong mesti eneh. Mak, aku baca sikat aku dan kontonnya. Yo mbak. Kok nek umpamane gak kerasan balik nenek kene ora apa-apa pi tak tungakno kowe gak kerasan. Ya wis. Kon nek piye buat iki. Mak pamit ya mak. Maghrib mak.
sampai buruk. Langsung ngantuin mak. Cuma ngantuk maghrib mah. Iya. Mak kayaknya ngopo tek makan dulu mak. Badik Trupi lagi sedih karena Mbak Yuri karena mana putih karena Mbak Yuri biasa ada ke mana putih aja tinggal biar di api pripun ya ora koyo repot gori sing bari aku macam cilik ya wis ora apa-apa wis penting penting awakmu aku tak terbaik apa wis muga-muga nemokno segala-galane ngono amat poe Baik-baik yakin. Baik-baik yakin. Mae piye mae? Nanti tak pergi yakin. Piye mae? Apa-apa paham. Oh tak ketak kowe nggo. Besok pergi yakin. Oke? Kin. Nek anti ngomong ki di rumah to, Kin. Dene ekspresine wis ngedono gak sih? Bodo amat. Dene iya kan? Delok ekspresine Kinara. Kayak mboyak ngono lho. Kin. Kin. Mbak Dene muak gak sih? Kan delok Mbak kalau Iya kan? Kayak gak Kin. Kin. jane cah kuwi ki ambek cah cilik kenapa sih? Ora. Ora nek delok blas. Ora dingeti. Kin. Apa? Kin. Ya Allah ora. Sithik ora mlengak blas. Kenapa benar? Nah, anu baru mbok briefing apa? Yo renek sing di briefing Mbak, ora Kinara, ora Elsa, yo renek sing gelem. Yo ora roh kok kenapa. Mak ini mah kenapa piye mak? Gero-gero. Kapok. Syukur. Kalau main kono guys. Anakmu ya Allah, ya kecil kena apa lah iso. Mak langsung ngalamun lele. Ngawur Mak ngalamun nih. Kayu teko kene ketok kok gitu lho. Ya. Kenapa? Dene sisa kan apa mergawe ya? Dene melok budene ku lho ning apa? Kan dene kae umrah gak sing Jogja. Budene dene sing Jogja kan duwe apa? Biro umrah ku ya. Ya wis, tapi emang selawase apa mau pirang wulan ngono gak sih, Mbak? Selawase. Enggak aku dulu. Kepenceng kabeh. Ya gimana itu kenapa kincen iki? Garoh Mbak. Mau delok sisan. Nanti harus ngomong. Kin. Nanti tak ngomong sih, didengerin. Astagfirullahaladzim. Rotine kuwi lho ning kono. Hadiahe wis tak angkat wis. Hadiahe wis tak angkat, tak dekek ning njobone kuwi lho. Kuwi lho ning njobone lawang. Rotine kuwi no. Koreke wis tak siapno. Aku tak ngomong sama itu sedih. Ora usah omongan. Ya wis, meneng ae. Terus kan. Iya. Ngalamun. Ya wis nang syuting nek no. Ya Allah le. Sithik ae. Barikin kok nek wis komat aku langsung rono. Yo aku tak nyoteng. Yo. Aku Tapi engko
Tapi engko nek aku rono engko potong yo. Sampean iki sak menit ae gak popo. Ora usah suwe-suwe. Ya Allah. Ya Allah, yo jane kena apa nduk ambek Mbak Palupi iki.